channelnya D Gayar Official. D H E terus Gayar terus pastinya Official. Oke, aja lali subscribe. Ben mlebu YouTube ya, Mbah ya, seger waras. Jangan lupa subscribe ya. Bang Adrian, siap seger waras ya. Ya. Lagi mau jomblo ini cekak. Jepang karo anu karo Qatar. Acara napa, Mbah? Iki acaranipun ngunduh mantu. Ngunduh mantu. Ngantene sinten? Mantene pun Mas Dian. Mas Dian kaleng Mbak Dina. Ndu mantu niku ngomong lan duduke nek aku lho ya anakne. Ndu mantu berarti sepasar. Ya mboten, ndu mantu mboten sepasar kok. Oh, ora sepasar kok. Wong dino karek ndelok situasi dan ngaten nggih. Sepasar, sepasar. Sepasar tapi umum nggih sepasar. Sepasar nak ngarane sepasar nggih. Mbah Harni, Mbah Harni tak tak foto. Mbah Harni. Halo dulur. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Awak tak diparing seger waras enteng. Iki nekane ngunduh mantu. Nggih, ngunduh mantu. Nanti ada hiburan tunggal saking Sri Kandi. Kandi MC-ne Pak Bambang Kiwil. Pak Bambang Mulyanto gak roh ya. Sung iki Mbah Nom iki ngene dadi Mbah iki. Nah, iki baru karena ini hari Jumat waktunya ya waktunya sangat mepet. Ini baru proses penerimaan tamu. Monggo dengan bagian ini mau mengikuti persiapan. Kita mau lanjut sesi. Selamat atas perkawinan putra putrinya. Semoga samalah. Sing ibu-ibu sebagian ngono jane ya. Kene ijek seding apa ora? Kulo kosong. Oh iya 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 iya. Lampunnya kak ke ben Padang Mas Agus. Pun Padang. Rawon sego Padang. Lah ngeten Mbah, ben ketok ayu-ayu Mbah. Ya to? Oh. Nak lampune Padang kan Mbah Nun. Seger waras Mbah Nun. Iki tamu saking lokal apa keng etan mereka? Saking ampun Mbah. Ya Mbah. Nggih. Disekecake lho Mbah nggih. Jajane lur. Iki pendarate siap senior-senior. Iki lho pendarat paling handal iki, Pak Komandan. Wis kebutun. Ben enek gambar ya. Mbak Atin Kujut Seger waras. Terus mau musikin nyanyi. Sing moto sing gurian. Ini Mbak, ayo. Bapak Eno, cok, Jon. Ciko.
Bapak eteng mereka ibu eteng mereka. Mbah, seger banget rasanya. Ndak mar kancaku kel. Mar, mar, mari mar. Pendek. Sing lokal iki. Makne sing lokal iki. Wis lokal iki lho. Ini iya ini Alisa Nawati sekolah kan ini makne kok nyanyi mak. Oh iya nyanyi iya oh ini nanti yang mau menghibur Mbak Ita iki siapa weh berarti aku jek pekai nyanyi tuh mak nih idolernya saya dulu yo dulu idolane iki idolane nyanyi tuh mak kembali lagi nih dulu gayanya kayak aku semua sekarang sudah. Yang ini dari mana? Dari Kedung Tuban, Bapak. Oh, Kedung Tuban. Iya. Kasih nama siapa brandednya? Yanti. Hah? Yanti. Yanti. Ini baru sehat ya, Mbak? Lagi sehat ya, tak ngomong ini. Nanti nak musik, kena kopi rek. Jenengan itu idolanya dari mana? Iya, idola. Iya. Mau batik aneh kok dulure kok. Iya, kok kadengan kok. Habis gagal. Habis gagal. Isor kapro. Eh, panas. Oke, lur ngonoe aja lali di subscribe di gayar official yo. Sing urung tau menemukan channelnya. Moga-moga untuk ngantennya Mbak Dela dan Mas Dian sakinah mawaddah warahmah. Dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salaman ya, Mbak, pengantin aku. Selamat, Mas Dian. Semoga sakinah mawaddah warahmah. Ini Cik Dela yang pinter nanti jadi istrinya Mas Dian. Semoga samawa. Tak salami lah, iki ibu E. Iki yang punya mantu iki. Jenenge Mbak Yuli. Mbak Yuli. Oke, moga-moga yang dia putu, Mbak. Amin. Duh, iki mau cek usung-usung galon, iki penyanyi ini kene. Penyanyi ya, Raul. Sini bangun. Iya, dulure, iki dulure. Iki malam baik. Anu, ibu Agus. Iya. Walah. Iya, iya, bapak emas bedok nih kono, Mbak. Iya, dan ini adik. Iki adik. Iki Pak Parti bologu, kerek Bagas dan. Halo, Mbak, mari-mari mangan apa, Mbak? Aku bakal masuk ngono toh. Iya. Kosek. Iki guys tim apa? Tim pawon. Nah. Tim dapur. Ketuane sapa ketuane? Mbak Siti. Endi? Mbak Siti. Wah. Juru masak yo. Mantap. Enggak apa-apa yo, Mbah. Hah? Sesote enggak apa-apa yo. Lah ora enek tukang fotone, Mbah. Ora apa-apa. Tak lebokke YouTube, Mbah. Iki sapa? Mbak Ni, Pak. Mak Ni. Kentang, kentang. Nelasnya jajan. Iya, Mbak. Oh, Mbak. Wey, Bu Anu. Ketiga, Pak. Butik. Oh. Iya, Mbak. Aku sama dengan. Anu, adik, dulure. Sama, Mbak. Mbak, dia main tanam itu. Mas. Lah, anak Juli ku adik. Juli, Mbak, bisa. Cuma aku suwe gak nengen tanam, Mbak. Ya. Alah bayani tak sotang-soteng. Agustusan masak tuwek.
iki aku iki grup RT ne Pak Edi lho guys. Aku susah acak tuwek wayahe ndegawe yo macak adat. Iki ndekne asline iki nok iki mok macak tok iki. Ndekne nek anek nduwe gawe macak yo dadi. Iya. Macak dadi tukang. Kok nek Agustusan macak. Iki kok nek Agustusan macak nganten yo dadi. Iya. Kok tak nang arep. Dokumentasi lali. Iki Mbak Pakki. Mbak Pakki rung ketok blas kok mau Agustus. Ayo Mbak. Tak sotenge salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wa nikmatillah la kaula wala quwata illa billah amma ba'du. Matur nuwun sanget dumateng pangasta adicara ingkang sampun maringi wekdal dumateng kawula ingkang tansah kalurmati. Langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Agus Riyadi dalah Ibu Yuliati ingkang tansah kalurmati. Dumateng para ahli ulama Ibu Nyai ingkang tansah kalurmati. Langkung-langkung dumateng sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang tansah kalau betenyuki. Dumateng parangkat dukung ulung randu gatong beriki ingkang panjenenganipun Bapak Agus Riyadi dan Ibu Yuliati. Dan ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dening salajengipun niki ingkang perlu adat istiadat netepi sak pekaran temanten. Bapak lajeng sak keluarga, sak pengombyongipun saking ladang ngampun Medhe Saputra lan kusumaning ayu Dila Arinda. Suwan ngerso ngarep dalem romo ibu panjenenganipun saking Bapa Riyadi lan Ibu Yuliati. Saketo tumandhuk dumateng temanten kali. Saketo mahenani anggenipun jejodhoan. Kusumane ayu Dila Arinda lan Bagus baik Bapak Ibu dan pemirsa yang berbahagia, ia punya cara besar Amit. Ben gak kesel awake. Jebar.
Panet ya, madange ndelik ning sor apa, Mbah? Sor nongko. Iya. Ning sor preng, Mbah. Sor preng. Wes muko aku ning tempati yo. Bos. Golek iwak ka? Yo. Madang sik, Lur.